kadang lucu kadang benar. Dulu kabeh kula taksel dhewe obrolan kula mengko bisa migunani kanggo tugas sekolah panjenengan. Sip, kabeh wis siap yo. Oke, lanjut wae. Mulai acara podcast punika. Pertanyaan yang pertama yaitu apa pengaruh positif lan negatif gadget kanggo bocah sekolah menurut Pak Sabit lan Dia makan gadget pengaruh positif kuwi jadinya akeh saiki bocah sekolah ngembangake informasi nonton video pelajaran latihan soal online apa HP kan komunikasi karo guru lan rencang kelas jadi sinau saiki luwih fleksibel dan luwih rada seni tapi yo enek negatif uga ora kalah akeh bocah sing dadi pecanggih game ora fokus sinau bertemu konten sing ora pantas malah kadang ana sing kadang mundur HP wah iku gawe badan ludes kan nilai sekolah yo nambah seperti saka Mas Abid pengaruh positif gadget ya iso gawe bocah tambah kreatif contohnya kayak video tugas desain poster utawa nyampo edit dan foto musik nanging negatifnya tetap ana bocah sekolah kadang dadi males gerak terus senang dengan HP minimal olahraga bisa gawe bocah-bocah gampang bandingke urip karo wong liya sing akhire turune masuk banget tapi ora salah itu wonge sing gawe gadget ora riwayat itu dengan HP ini dengan HP yang salah tidak ganti wae yo jadi sing salah Oke, kita lanjut ke pertanyaan kaping loro. Nah, menika panjenengan loro piye carane bocah sekolah iso nggunakake gadget kanthi bijak menurut panjenengan? Pertama, bocah kudu dhewe jasa main HP contoh maksimal 1-2 jam saben dina sewesi saben dina sawise sinau dadi yo tetep bisa dolanan tapi ora
nganggo kewajiban. Sing kedua, kudu ngerti konten sing aman. Yen ketemu konten negatif, langsung tinggalke wae, aja gampang percaya berita palsu. Dan sing ketiga, iki penting banget, aja nganti HP ganggu tanggung jawab sekolah. Tangges yo tetep ditugaske negara. Ora kabeh iya. Bocah sekolah kudu ngerti batas privasi. Aja sembarangan upload foto, data pribadi, utawa lokasi, amarga bisa membayani. Terus kudu aktif gerak, olahraga, ngobrol karo wong omah, utawa rendang. HP kuwi alat bantu, itu barang sing kudu dimainkan terus-terusan nganti lali waktu. Bener banget, keseimbangan kuwi penting, nanging sinau yo fokus sinau. Nek main yo aja kelalen waktu. Kadang HP kuwi nggodani tenan soalnya. Bener banget. Lan enek ana tugas sekolah, HP kuwi iso dadi alat bantu sing canggih banget. Tinggal pinter-pintere kita boleh gunakake. Yang penting yo ngerti prioritas lan tanggung jawab. Jadi iso dadi kanca sinau, tapi iso dadi musuh. Kalau iso gunakake. Nggih, matur suwun banget kanggo Mas Abid lan Mas Marcel sing wis melu ngobrol lan nerangke kanthi jelas banget iki. Mugi obrolan iki bisa bantu kanca-kanca sekolah nglakuke tugas lan uga nambah kesadaran. Ojo lali, gadget kuwi penting, nanging sing luwih penting yaiku carane ngelola lan ngatur waktu dhewe. Semangat sinau kabeh. Oke, matur suwun wis rapoke. Sampai jumpa di podcast sekolah selanjutnya. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. lanjut 6 menit itu.